Pagawisan ingkang tasih kotak menika saged dipunmupangetaken kangge budidaya taneman olah tetanen ingkang ngasilaken kados-kados taneman woh pisang menika werni jenis. Kados mekaten menika kebun taneman woh pisang ingkang dipun tanem dening saweneh warga dusun Patrawangsang Tirta Rahayu Galur Ulun Rogo lan pekawisan ingkang wonten ing griyanipun menika dipun ginakaken kangge nindakaken budidaya taneman pisang menika werni jenis. Katos ingkang kawuningan bilih taneman pisang mujudaken satunggaling taneman woh ingkang kathah pepangateipun. Mestoya peranganipun saged mupangataken wiwit saking debog, ron lan temtunipun pisangipun. Awit saking menika piyambakipun milih nanem menika werni jenis pisang, wiwit saking pisang kepok, raja ambon lansak, sak piturutipun. Menawi asilipun sae lan kathah, woh pisang menika saged dipun sadi minangka kangge nambah wulu wetu. Menopot ini dipun darpi ambak kangge nyekapi kabetan vitamin ingkang dipun betaken dening badan. Keporo pisang menika mujudaken satunggaling woh ingkang kathah dipun padosi dening bakul nyamian amargi sakit dipun olah dados maneka warna nyamian ingkang raosipun eco. Mboten wonten pangrimatan ingkang mirunggan ing salbeting budidaya pisang menika, kejawi njagi supados kawontenan sitiipun resik saking gulma supados asiling panen pisang sakit sae.